kan warnanya putih ini ndak enak. Jadi enggak semua telo kena sing dibakar digodhog enggak lur. Enggak sembarangan telo. Sing ini iki hati-hati lur. Oke. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya ya, YouTuber Desa dari Blitar Selatan ya. Dan tepatnya di Desa Kalitengah, Kecamatan Marujo, Kabupaten Blitar. Dan di video kali ini ya, Mama panen telo. Telo apa Mak Wima? Mak? Sembung. Wah, Mak ndak somong. Apa Mak? Telo sembung. Oh, isa ding. Telo sembung lor. Dan panennya gur didik lor, ndak tepanen kabah. Ndak kena dibakar, Mak. Lah bapakmu sing dibakar telo apa? Mori. Telo mori. Hmm. Kenapa enggak tepanen kabeh, Mak? Lomboke. Oh, sik enek lomboke lur, dadi enggak tepanen kabeh. Dur ya lah, tepanen didik ya kuwi. Panen didik. Ini iki lur. Iki telo mori. Telo sembung sing mori sing ndi, Mak? Iki enek ora? Oh, iki mori lur iki. Telo mori iki sing enak dibakar, Mak ya. Enak dibakar nek sembung sing ndi warnane piye? Putih. Putih. Oh, warnane ndak padha, Lur. Iki enggak tepanen kabeh. Wis gur dipilih sing enak lomboke, ngere lomboke sik gembel, Lur. Iki tuku bensinnya gong pulih ya, Mak, ben diesel. Gong pulih, Lur. Nah, ini iki mepene ning lek ngarani kene iki idik, Lur. Idek mbuh ntrak wis pokoke mepen ning ngene iki. Lah tepanan kabeh biasane mepene ning Tegalan. Mriki ra tepanan kabeh. Nah, kuwi pule ku loro ya. Tak ingu godi lur. Ijare wong-wong nggih omah gendruwo bene. Tak ingu anggane. Loro kanan kiri kaya nggih pintu gerbang lho. Pintu gerbange pule. Nah. Kanan kiri. Nah, omah kuwi ning perengan lho. Dhuwur kuwi perengan. Glundengan. Omah bapak ding, aku melu bapak. Terus iki wek wis mempersiapkan winih lombok karo nek emak. Iki persiapan rendeng lho. Hari ya wis lekas udan. Iki sumpen diceprot terus diadai botol nggih winih. Iki nek sapa, Pak? Sampeyan. Oke. Harus dicampur mbakone, Pak. Mbakone wek entek. Dan buat sahabat desa dimanapun Anda berada, terima kasih banget. Tanpa kalian aku enggak ada apa-apanya dan enggak ada artinya. Dukung terus channel ini, mudah-mudahan ke depan bisa lebih maju dan berkembang dan bisa bermanfaat bagi orang lain ya. Nah, itu wek kulur. Oke, wis bakar telo. Nah, apa kok demam iki telone? Empuk lur iki, telone mau meduk tapi sik panas iki. Telo mori iki. Bakar telo ke sarapan isuk-isuk. Nah, wi sing ge ngoncak telo mamak wi jenenge kokrok ya, Mak ya. Kokrok. Alat tradisional yang ge ngoncak telo ben cepet. Lah nyapa Mak dadak sigar, enggak penak gede-gede ngono. Oh, bentang gareng lor, badanku penak gede-gede ngono. Langsung leb-leb-leb-leb ngono soal ndeplok. Tapi lah akeh enggak dideplok lor, saiki penak enggak kaya ndime enek selipan mlebu ya, Mak. Ini mie datang di plok ilor cili aku cak ngelepung gaplek. Saya ini bis enak selipan lebu sak-sak nyelip nih rong ewu lah pira? Wah, 10 ewu larang lor bae. Tapi ndeplok sak-sak ya pirang sedihno lho, Mak Yan.
sampean gelem yen deplok sedina dibayar 10.000. Lega-lega. Berarti ngene kuwi lek nyelepne sak saki bae 10.000 lho, tak kira 2.000. Dadi ade deplok iki gaplek. Wis saki paling ya sedina lho, sak nginteri deplok neh. Tapi saiki alhamdulillah enak selipan sak sagur 10.000 mak ya. Gur butuh waktu 5 menit. Wis luwe cepet lho, yen dhe lumpang sampe alu. Ning lek akeh ya pangkas selipne lho. Ndah, plok prae empor. Njak kuat nglepung ya mak lek akeh. Lho telone gedhe-gedhe. Share iki lho. Teman-teman yang share bakar telo monggo. Tak wehi. Lek gur sak tengkere duwe ya mak ya. Lho ajare mama lek sak tengkere duwe lek akeh aja. Gare engko enggak mari wul lho akeh-akeh. Tak wehi telo mori lho iki. Iki mori mak ya. Nah lek sak mene tak wehi lho loro ne. Ki ana sekilo lho lho loro iki. Iki mori. Mori ngene iki lho telone. Iki jenis telo ketan mah padha mak ya. Ini apa bedanya apa? Ini rapor. Ya enggak maksudnya kan podo ndak mendemi ngono lho. Enggak mendemi. Podo enak lek iki sampean bakar engko. Mendem mak. Ora enak. Ora enak lho iki. Iki telo sembung. Kan warnane putih ini ndak enak. Jadi enggak semua telo kena sing dibakar digodhog enggak lho. Enggak sembarangan telo. Sing ngene-ngene iki hati-hati lur. Iki. Cuaca panas. Alhamdulillah engko gapleke garing kae. Lek semono ora mungkin diselip lur, lek semono dideplok dhewe. Sing ngene kuwi kambil-kambil ya akeh ning ngene aku ora duwe ya, Mak. Berluru. Luru kambil lek nang desa wis ndak bingung. Kuwi wak, wak nglinteng, wak aku lintengno wak. Piye mae wak, mae gandeng mae bapak lur. Wak, demenane cengkeh apa wak sampean? Ayam. Timbakone alami tanpa obat-obat ya wak ya. Langsung sini iki lur, adat desa nglinteng, ngopi bakar telo ya wak. Lah wong dimek sing karo kobot ngene ka berarti ora nggae cengkeh ya, Pak? Sing linting nggae kobot? Linting mbakone wak dhewe lur. Lek kobote ana apa dadak dedang barang? Iya lho. Oh, digodhok. Lek ben legi dicekeki gula. Oh, iki lho lur. Kobot itu bungkuse jagung lur. Apa lek ngarani pokoke wis kobot ya lur. Jadi sebelum jagung kan enak buntele kaya jenenge kobot. Kalau orang dulu-dulu itu di kampung buat ngerokok itu lur. Sama tembakau ini enggak dikasih cengkeh. Langsungan ngono kae ya. Tapi prosesi kobot itu luwam lur begini. Apa kok? Aku lentengno wak. Ya. Dede embakono aja ampek-ampek. Masa gak ampak mbah ku alami panenane dhewe kasih cengkeh dadi rokok lho. Iki ning desa ndak bingung lek gak nduwe rokok pokok doyan lintingan nek kwalik iki lho bolongane utuh wak sing ndi to kok iki lho cuaca kakak sanggal. Oke ya buat sahabat desa, terima kasih waktunya yang udah menyempatkan nonton video ini. Mudah-mudahan kalian semua selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala serta dimudahkan segala urusannya ya. Ini aktivitas pagi di rumahku ya. Yes. Bapak ngarit. Mak wimang cek gaplek, wek nenteng rokok kan wis kan ulur nenteng kali ini enggak. Maksudnya enggak repot piye-piye. Ini musiming ini udah lengkas repot lho, es rendeng itu wes wong bodoh nantur-nantur wes anak wong nang omah lor ya ini biasa wong tani enggak ampak.
lokor wak. Nah, yang lakak ngelinteng ini yang ngelakak ya, ya. Cengkehnya ceblok, ngepong sual. Jadi rumah wak itu sama bapak itu ya berdekatan, bergandeng. Itu bapak, mama. Sarapan telo bakar. Maturan saking kedolanan moli lho. Enggak apa-apa, godok ya. Oh, dibakar ke sore lho. Enggak, ke camian ke sore. Ini mama, mam sarapan telo bakar. Empuk, mak. Masa empuk? Ini kejang kulot. Nasal, mak. Moli warna telo. Arab. Jadi ini bayong seneng gak? Jangan bayong. Mal. Mal ini gelanan lor. Oh, melu-melu. Nah, gue mak emoli lor. Putih. Mak emoli melu-melu. Ben kesoteng melu-melu putih. Kene. Iki galak lor kucing wedok. Wi, kiri omah ngarep jan wedi lek karo iki, karo putih. Plak tenan. Karo putih. Oke ya, sahabat desa, gitu dulu videonya, disambung di konten-konten selanjutnya. Saya apabila ada salah kata dan ucap minta maaf. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam rahayu. Wah, ngalem. Nyoteng ngejawan lah, Mak. Ngalem. Gulung-gulung. Itu pernah digigit ular putih itu. 3 hari apa 4 hari, Mak, ya? Nggak gelem tuku kamar. Terus 4 hari lor, ndak makan, cuma tidur di kamar. Tuh, si putih digigit ular blandotan. Kakinya itu jadi luka berdarah.